Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwwata illa billah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, ibu, jamaah salat subuh wonten Masjid Al-Ama ingkang tansah dipunmuliaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo wonten ing akhir-akhir tinggal sepalih menika wonten ing wulan Ramadan kita ginakaken saestanipun. Kula badhe nglajengaken menapa ingkang kula aturaken kula wingi nggih menika tiyang ingkang punya andil besar di dalam dunia Islam inggih menika Siti Hafsah. Siti Hafsah menika adalah istri Rasulullah SAW yang pada saat itu adalah menyimpan dokumen Al-Quran saderengipun ditulis wonten kertas dan wonten pelepah kurma, wonten kulit binatang niku rumiyin disimpen wonten ing dalemipun Siti Hafsah. Siti Hafsah punya tanggung jawab besar kangge mengamankan, merawat wonten ing gudangipun, wonten ing dalemipun. Dan menika kan mboten kalah kalian dan dunia Indonesia, negeri Indonesia, sinten ingkang punya andil besar seorang wanita tidak kalah dengan yang lain, sinten dikenten Fatmawati napa sinten sing jahit bendera sinten Fatmawati gitu. Nah, itu punya andil besar tapi tidak pernah muncul di permukaan amargi napa nggih mboten enten sing memviralkan, ora ana sing nyponsori, akhirnya nggih tenggelam begitu saja, hanya orang-orang tertentu waktu di sekolahan kalau ada pelajaran-pelajaran yang berhubungan dengannya. Lah wonten ing dunia Islam nggih kados ngaten menika wau kathah para syuhada perang Uhud, Sayyidina Hamzah termasuk pamainipun Rasulullah Muhammad SAW menika sebagai syuhada gitu. Sedaya menika punya andil besar di mana kita karena tidak pernah ada orang yang menyinggung, menyampaikan sehingga ya orang-orang tersebut tidak terdengar di permukaan. Nggih namung menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi beliau menika ingkang sampun rumi seda menika dados syuhada punya andil besar mangke panggenanipun fa insyaallah wonten jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fun anhu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.